Halo teman-teman semuanya, selamat pagi. Iki aku sarapan bubur lagi tuku nang pasar. Sakmene iku mang regane 3,5 loh. Iki sing rasa gula aren. Ya, beda-beda rek. Ono sing ngene, ono mutiara, ono sing pisang ijo lho. Nek sing isine koyo gula aren ta apa iki ya, gak iso ngarani, tapi aku seneng legi. Terus bubure putih iki rasane enak, asin, gurih ngono. Gak terlalu asin, pokoknya gurih lah, selera. Iki mang aku tuku telu iku 10.000 teman-teman. Loh, kayak ngene iki penampakane. Tak sarapan sih ya teman-teman. Ngene nutupi kamera. Tak dukne teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim ya. Kudu gak penak awakku, guys. Makane bubur. Talah wis ngecus. Terus sampai yo nukokno anakku senengane rek mangan bubur. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Gula batok. Mantap teman-teman. Jos teman-teman. Enak. Seneng aku teman-teman mangan bubur. Lek tuku kemasan ekonomis ngene enak. Sak jero omah isine papat ya wis situ-situ ding lho teman-teman. Ya ikilah jajanan bubur ndek pasar Megalo. Gurih. Enak-enak rek ngono. Kat biyen iki lek langganan. Tepung ya enak gak ambu tepung. Sip bakule. Wong ya melayani pesanan-pesanan ngono kan rek. Widek ge mbek omahku. Kok lumah sekitar 5 menit wis tutup. Alhamdulillah.